Mengelawasi tamanan di model sarang itu baru kayak masa sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal idiawa napun klaim itu menuduh secara sepihak itu klaim. Apa ya? Secara bebas loh. Nuduh yang orang berdalil loh. Apa gitu? Apa ya amang gitu loh pengacara gitu, amang jaya gitu. Apa ya? Mau ngomong aja tapi rasa dalil. Nuduh dan terus itu. Jauh. Jauh sih. Oh, cara montong. Bisa nela bahasa montong aku. Jauh. Oh, montong karo jauh. Oh, cara balik kok. Kau yang pengalaman. Ya mau ini ya mau tak kayak kitab ibu. Mau biro ya terang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal idea pun teklam to nuduh wong ya bi anak aksaroman. Iki dawuh Sayyid Muhammad lho boten dawuh kula terus rungokno wae. Bi anak aksaroman kan sak temene akeh wong yang tapi kang lakon ihtifal sapa man. Ihtifal apa ya? Nah, haflah itu pesta, mana pesta musuh mulai pesta. Ihtifal acara besar. Jone itu. Ora rono udah lu keken bahasa Arab ya amang. Apa? Apa bahasa pas? Apa ki Mas? Usah sibuk kawin. Perayaan. Sekali. Saya kok bareng-bareng ben tawadhu. Wa amal iki. Wis ngaji kula nu santai. Aku soal lagi dalil pengiran sing Rabbul Alamin ketemu Nabi Musa mutakok mati kafian iki kaya. Saya pengiran ketemu Nabi. Top-topin kata pengiran. Iki bagasane mau. Bagas don tindio. Iki Islam Indonesia apik. Lah kowe wis satre kok kono kabeh. Di anak aktor mah yahtafinu kang. Kebesan hafal. Kayak merasakan baca berapa. Bumi ku menal fasaqah wal fujjar. Jadi mulai dhisik teng Arab mereka iso ana tema. Biasane sing teko teng Maulid iku ya menal fasaqah wal fujjar. Mesti minal sebagian ora kowe. Aku ora minal sebagian. Bagian yang melekat. Diman sange wong tak amalu kang padha nglakoni muamalah sopman diriba kan riba. Kadang ngorentene ya tekone Maulid. Wa tahawanu fi sholawat, Maulid nganti setengah 4 subuh. Kodo yo ono wado ya ulan wado nyanyano sapa ngake asunah kira-kira sunnah adzaira takon zahir wal batinah talan batinah. Lho ini tuduhan mereka, makanya buktikan kalau kalian tidak kan udah kan gampang kan cerita tuduhan mereka. Buktikan kalau kita udah. Lah iya. Ya ada cerita. Iya cerita wong nuduh. Ya rasa perasa. Umumnya kiai ra di dhuwit, buktekno tuduhan iku salah. Paham ya? Umum balik itu misalnya nak ikhlas, buktekno nak ikhlas. Kawan itu ya kalau narang kembali ya. Wa urifu lan den kenal sapa ngake bika suratul ma'asi lan ake maksiat pira-pira maksiat lan asal pira-pira dosa. Wartika bil fawaish lan lakoni pira-pira fawahish wal mubiqat lan dosa gedhe. Ayo, mereka menuduh kita bahwa kita pelaku-pelaku maulid itu fasaqah hujjah. Dawuh Sayyid Muhammad fahada qasbun sharihu tuduhan sing jelas waftira'un watih lan gawe-gawe sing pertela ala rusul asyad di depan umum. Semana di fibal piro-piro sirai piro-piro seksi awak repot temen. Kowe biasa wis di depan umum. Atau ada sarang bahasa Arab di depan umummu alladzina. Waduh alladzina ana ada wong akeh. Ya mau ya, zaman sarang aku diamuk guruku di depan apa? Alladzina dengan wong. Kalau kayak bahasa Arab sarang ya. Ada di depan wong akeh kok. Alladzina. Wah, semenau dua mau di depan wah. Nah, bahasa Arab resminya kan film malah apa? Gak penting bahasa Arab resmi, harus anti sarang gitu. Wah, mau ngarep ngake.
Wasayus alulan bakal dijali tanggung jawab anhu an hadal qoli atau an hadal idya sapa ini wong sing ucap hadal idya udan dan sesuk dawuh Sayyid Muhammad orang yang menuduh maulid seperti itu akan dimintai tanggung jawab udan illam yus alam menuratin jali tanggung jawab sapa wong anhu an hadal qoli al yauma ing dalem iki gamane nek kualat saiki kualat somben iku dawuh Sayyid Muhammad kira usah ngenteni kualat saiki wong jono somben napa wa alaihi wa ala hadal qail atau wa ala hadal mudai ayus fita yanto tasbit membuktikan sebuah hadal qail bima kan perkara isbat mereka isbatut dalil ya boten teguh boten asing teguh yo sabit to dalil mriki isbatut dalil nak ngomong ngono iku harus membuktikan dalile apa iku yusbit nah isabit kan apa teguh bin adillatin sangi boro-boro dalil annahum kama qol mereka harus bisa membuktikan kalau yang dituduh itu seperti itu ya mulane bukti dhewe ya buktekno aku iku ora ngono iku ya ayo nek dituduh mau baleku golek duit buktekno nek kowe. Kok golek duit malah golek wayoan malah. Juga ada Madura takoki. Dua apa bojone? Pak, dengar-dengar kamu istrinya dua di luar. Fitnah itu fitnah. Saksinya banyak kalau di luar kamu punya istri dua. Enggak itu fitnah benar tiga. Jadi loro itu fitnah, sebenarnya itu. Jadi itu mode ora sergep, wah itu fitnah. Sing bener ora sergep banget anak-anak. Wa illa qalamun ora wa illam yakun lahu dalilun fasayan takimu wah mongko bakal nyiksa. To fasayan takim mongko bakal nyiksa sapa wa bin saking. Makanya aja ora tak ya, wong tua aku. Tidak mau coba Windows model bangun fasayan takim wah me fasayan takim Allah dan langsung protes. Bersyarat kok gak jazz. Tapi yo ono bersyarat gak kebentuke film itu. Wong kene ngaji nang muka kamu ditakok ingin jawab. Wa amanah nuwate kita fanaku subhanaka hadza budanun azim. Iki jawe Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad kan karwan saleh, lan dituduh ngono wae iku budanun azim. Wis sing repot sing dituduh gak saleh. Lagi repot. Mulane lha iya Sayyid Muhammad kan ikhtifal, tapi beliau saleh, habib, alim. Tuduhan iku kan budanun azim. Nek sing dituduh ngene-ngene iki. Mas apa roh ya? Dene buktekno ana ora, ya buktekno. Kok saiki lho rata-rata wong kan keyakinane kiai iku dipira kepen. Buktekno ana ora, gak usah ngomong, buktekno ana. Awan bahagia banget iki kiai. Nak salat yo bahagia, mulang yo bahagia. Dunia aku mau kater, tapi bahagia aku lebih mulang. Saya belum pernah sebahagia mulang. Kau mulang umpama aku jatuh fitin ya, itu rano pengaruh kan. Kau wes ngampanya no Allah Taala, ngampanya no Bismillah, ngampanya no sholat. Jadi umpama orang pidato hai ikhlas muni Bismillahirrahmanirrahim, nyifadah Rahmanirrahim wes menang, apa? Saya mari biru wes bukti. Aku nasasi aku kayak hidup, kabul gajah. Tidak, wong dibukti, wong kafir. Benernya Allah kau kayak bukti itu wong kafir. Allah karuan Rahmanirrahim kita kono. Kira rasane dadi wali, dadi gak di perasaan ngono. Menas wayahe roti. Mane basyir bil wasfi dari Sayyid Abdul Haddad, basyirin nas bil wasfi. Iku Allah sifatnya mesti efektif. Mane kon kula ndonga teman-teman ora gelem, ora krana sapa. Allah sifatnya mesti efektif. Ketika Allah mensifati dirinya Ar-Razzaq, wong sira jaluk lah tetep dikai rezeki wong Allah kadung nyifati dzate Razzaq. Terus kowe, wah untuk rezeki nak Tuhan, lho pangeran iki. Zaman kowe ora iso duka iku ya semangan blok mana-mana. Dadi sifat wis mesti efektif. Al-Hadi ya padha, apa Sayyidina Umar untuk hidayah itu ngenteni njaluk. Oh, dan mesti ana tafsir sedurunge njaluk ya wis. Nah, tapi ya Allah di sifat Al-Muntakim kowe ora njaluk siksa ya wis sentuh. Wong jatah wae. Lah soal donga ya donga nomor 2. Nggo negono ubudiyah, nggo negono. Tapi sifat Allah Ta'ala wis taksir. Jadi Allah Raufur Rahim. Akeh santri mondok didapet gurune, ngono ya dadi kiai. Mergo Allah Raufur. Ana wong diusir bojone ngono bareng ngopi bagiane gak karuan. Bojone ning omah ya bahagia mergo sira raine sing lanang.
Pintere pangeran. Sing wedok ya bahagia, ora ini sekelana yo bahagia. Gawe wis ora bakule wae. Ya wis pangeran gawe ning donya cuma iku bahagia sing rada ora bener. Makomku gak ngono iku. Mulang. Mulane wong pegatan iku digojol kowe pangeran. Wong pegatan iku kan biasane mlete. Kowe ora ono aku ora urip pemloro. Sing lanang ya muni ngono, sing wedok mbek pangeran nak ngenyek wong pegatan wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Rumangsamu kowe udah disebabir ki pegatan itu akan baik-baik saja. Kowe opo pangeran nggo joko kawulan. Wa iya tafarraqa lamun pegatan sapa zaujan. Yughni mongko nyemugine sapa Allah kullam min sa'ati. Wah pegat rumangsane uripe loro jebule untuk bojo luwih bener. Meriang kowe. Tiap kondo tangga-tangga di ora kowe bojoku dhisik. Ora meriang. Tapi pangeran Rahman Rahim pas kono bagat lha kowe entuk bojo sing luwih apik. Iku pangeran. Ana ayat iku wa iya tafarraqa ikhlas. Dadi misale desa kono ora mbok pidato entuk kiai sing luwih ikhlas. Gak masalah, hidayat kan kontinu. Paham ya Bang? Jadi makom rububiyah itu basirin nas bil wasfi. Sifatnya Allah mesti efektif. Zaman kowe rong dihisib nasor, nyatane ya salah. Bareng dihisib nasor sawangane nek ora maca kena santet. Gobloke ngono iku. Maksudnya nek maca wae, tapi ora usah yakin nek iku paling nolak santet. Nang zaman rong maca ya wis selamat. Jadi maca mung rububiyah wae. Pantes bukti santet ya ditolak. Santet wis pantes-pantes ya cukup iman ya hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tapi tetep nek iso dihisib nasor sawangane kiai kok duwe apa ijazah. Yo lucu ya. Kiai ora duwe apa? Aku duwe kabeh Mas Hizbul Barri wal Bahri Hizb Nasor Hizb Huzani duwe. Cara bapak beda terus. Cara bapak aku ketua kok di santet. Cara bapak aku ya. Mesti kiai gudangnya apa? Tuh, orang tangguh ya, orang tangguh sakti ya, orang tangguh. Malah bingung mereka kan ilmu malah bingung. Om tuh nama ijazah fisik bapak sak buku, Gus Kamil itu Gus Kamil untuk ijazah. Jadi om tuh wae kok bapak. Cuma kan tak tuh ngenteni santri sing kepengen dukun. Kamati fotokopi ramadi, kamati. Munek. Ya, jadi tawarai. Jadi Allah nanti sifat mesti efektif. Buktinya Umar ketika lam yas'alil hidayah ya untuk hidayah. Wong kafir juga hidayah orang tahu jalan, tapi diparingi mbek pengiran. Apa awal hati. Rozak yang ngono zaman kecil orang jago rezeki ya seduwe rezeki. Ya ngono pengiran. Wa anna wa athaka wa berkah. Zaman rong kowe karo rong pen guyu ya nes pengiran rusakno guyu. Ngutang akeh jatuh tempo ya kok iso guyu. Ya iso turu bar. Mergo sing iso athaka iku pangeran. Nek kasuse mestine gak iso guyu. Wa abka ya iso maringi kowe. Masya Allah Habib ahlan wa sahlan. Iki tapi apa ya? Oh. Mereka betul. Pakai kitab ya jenengan ini nomor 36. Mungkin rian nih, beneran nih orang yang ngocok. Kasih cerah apa ya? Atuh ganteng ya. Cari. Ini menurut amal ikhya ini kitab Abu ya. Terus wanaqulu wa hal kullul ladina yahduruna sholata fi jama'atin wa yasumun wa yahujjun wa ya'tamirun wa yaqra'una al-Qur'an wa ya'muruna al-masajid kaika munazzahuna hadina qais. Kalau Anda menyoal maulid karena yang datang banyak fasakoh dan banyak orang macam-macam, Dawi Said Muhammad, apakah orang-orang yang sekarang sholat, yang puasa, yang haji, umroh, apa ya semuanya munazzahuna hadhin naqais. Maksudnya dari Said Muhammad ora usah sok suci, dunya wis ngene iki, dunya wis lawase wis ngene. Nanti rasanya Allah maulid teko macam paham barang. Biro-biro di sarana musolahah ma'allahi subhanahu wa ta'ala.
Aku lu matur sapa ingsun. Ale sauna tara ana iku fihim ing dalem ikilah alladzina yaquluna sholat. Sapa man wong yahudu kang alam sapa man riba riba. Padahal ana wong mergane dan bener tapi cek hormat ning kebaikan, hormat ning maulid wa yaqulu amalan nas bil ba. Ale safihim mayashrabul khamra yaf'alul fawahish. Ale safihim mayukhti wa yatub wa yarji. Ini harapane kita barakatul maulid sing yukhti wa yatub wa yarji. Justru gelem teko ning maulid duwe sarana yatub wa yarji. Iso di sarana tobat, iso di sarana rujuk ila wa subhanahu. Dewi Muhammad wa kullu ibni adam saben-saben anak Adam khata'un wa salah. Nanggung bala wa ghafir, ghaffar, qahirin, qahhar. Dadi ora khati tapi khata'. Salah akeh ta biasa. Ya akeh khata' apa? Anak salah sithik ora pati ngono iso kudu khata'. Ben seru to. Wal insan te manusa mahal disani panggonane ali wa taksir lan kepeko. Terus Dewi Sayyid Muhammad, na'udzubika Allahumma, na'udzu nyon baru sing sampe kangen jenengan Allahumma, wa min al-kibri sangi sombong wa ujbilan ujub. Nganti wong ritik sing tekone maulid iku akeh dosane, iku berarti wong ujub koyo bener dhewe wae. Baru yatin nasilan delok awake dhewe, wa tariqati iblis lan muga-muga kita selamat saka dalane iblis. Iki semangat iblis nyala wong liya ngrasa ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu. Jadi kena nyala wong liya ngrasa paling bener iku tariqatu. Ngaji sosial pinter deh. Nah ngaji kelari lagi. Lu nak ngaji tenanan ya. Kita nangis dulu. Oh lu nangis cok. Awalnya cok. Moto gak lancar kok gue ngerap. Iki rofa bonus. Pergi ngomong. Ini ngaji free senior. Ini ngaji kulo ya lah. Ngaji free. Ini mulai alih dari kulo nih. Mau nih. Biasa. Kayak sama ngarep ya, sana mau nurut. Ya, jadi sok bener, sok suci dhewe, ya. Waqat qala ulama innal alima satan wong alim idza qala nalikane komentar sapa alim halakan nasu wong rusak. Mukhtafiran hale wong sing nyepelekno lagu maring anas. Mujiban tur ngrasa bener utawa mujaban hale wong sing gawokno binafsi. Cara harokate tak waca mujiban, harokate dadi malah bingung. Cara ya aman iki, cara harokate waca mujiban dan kadung ana mujaban. Ribet kan? Tapi sing harokate rasa Muhammad ya tenang ya percetakan ya. Sing harokate percetakan. Jadi melanggar juga. Salah cetak. Mujiban hale wong sing gawokno binafsi. Kados niku lho apa? Salasun muhlikatun syukhun muta wa hawan muttaba. Terus wa ijabul lirayin dirai. Termasuk rusak wong mau kagum mbek pendapate. La wong alim idza qala halakan nas mukhtakiran nahum fa wa ngote wong ahlakuhum. Iku rusak-rusak ya nas wa aksar. Masyhur dewe Nabi. Idza qala rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Jika seseorang komentar wong yo rusak, wong yo bid'ah, wong yo ora bener bahwa ahlakum dia yang paling rusak. Karena ngaji guyon bener mati ngrasa suci. Karena serius kan ngrasa paling bener. Dunya wis rusak kabeh zaman akhir. Kayak dene gak melok. Saiki juara balik sing ikhlas koyo nek. Iki balik ya, Bro. Kaya ora rusak dhewe. Bareng iki maca ya desa wae Ahmad. Awas ya. Ben mikir erupsi. Nah, aku wis senior ya. Angin turu ae iso wis kadung senior. Ora sombong ya wis kadung senior. Olimna mantikot toy zuhudina minggu lisen. Wes iki critane Sayyid Muhammad. Wa minal ilali lan setengah sange boro-boro argumentasi atau ilat alati kang ya ta'alalu kang gawe alasan dia kelan ilal sapa al mungkiruna wong sing ngingkari maulid. Wa minal ilal qaulum te kabeh wong akeh ngucape ngene innal ihtifal satune maulid apa makna domane niku perayaan iku laisa dalilan ala mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Maulid itu tidak bukti dalil seneng kanjeng Nabi. Wal jawabu te jawabe ngene ibate Sayyid Muhammad Insofi. Anana satune kita lam nakul orang ucap kita abadan dalam selawase innal ihtifal bi maulid wa ad-dalil wahid ala mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak pernah berpendapat bahwa ukuran senang Nabi atau tidak itu maulid tidak pernah berpendapat seperti itu bahwa maulid hanya satu-satunya bukti senang Nabi. Wa inna man lam yahtafil falaysa bimuhibbin.
Bal inna nabali saat ini kita unakulu berpendapat kita inal ikhtifal fil maulid umat harun itu bukti sing muncul min madwiri mahabbat sanging kemunculan seneng kanjeng Nabi. Lawa te maulid itu dari dalil min dalail ta'alluq sanging berapa dalil ta'alluq bi nabi wa tabi'i lan anut nabi. Tapi ora usah wala ilzam lan ora dadi luzum ora dadi mesti apa anaman nam yahtafil la yakun muhibban wala mutabiyan. Ya kate wau misale acara maulid teng mriki ana sing ora teko mergo ngrumat ibuke iku ya anut kanjeng Nabi. Ning omah ora teko mergo nyabari ngamuke bojo. Tiba ngamuk tangga di rumahno wae. Nyabari bojo iku ya anut kanjeng Nabi. Dadi ojo ngeklaim nek sing teko paling seneng Nabi sing omah. Soale sing omah ngenteni sing di nagih utang, gentle. Apa ditagih utang di enteni. Ora malah ditinggal nekani maulid. Lha iku yo anu kanjeng Nabi. Mergo matur ngene yo dumun. Sing ape-ape diadepi di sahur. Gentle. Ora malah sepurane opo. Kane wae. Jadi hebatnya Sayyid Muhammad Munsif betul. Beliau ngendikan bahwa dalil dari tapi wala yazamu annaman lam yahtafil la yakun muhibban wala tabi'an. Ini masyhur cerita Sayyid Umar Hafid ketika ada tamu ke Indonesia takut. Biasa seneng maulid ora boten. Dia tidak usah datang di maulid. Tapi dia seneng Nabi dengan cara yang lain, mungkin poso. Jadi ulama dulu itu munsif semua. Jadi Sayyid Muhammad ngendikan wala yazamu annaman lam yahtafil la yakun muhibban. Tapi ya pesanku mau sing lam yahtafil yo aja terus ngritik sing yahtaf. Susah ya opo sih menang yo. Susah ya opo sih. Ya menang. Lah wa isbatul mahabbati tetepno mahabbah bil ittiba ulayan fi ora nafa napa isbatul mahabbah isbata tetepno mahabbah bil ittiba ma'al masjidil inayah. Serta ne tetepe utawa nambahi tenanan wa ihtimam bilan tegese serius al masyhur ini kang den syarat karone al mutam li aini kang mewujudkan karone. Mari ono harokate ya dadi belum ragel. Mun kula delok nang kamus ya dadi timsal itu perwujudan mulane reca bahasa Arab timsal. Lah nek jamit kepengin dadi fi'il kan kudu derek masjid. Ya jadi belum ragel temu. Jadi sekolah ngono kaya hajarun ku jamit. Nah kepen fi'il kudu melok masjid tahat jaro. Samarun wa dene asmaro kaya maca la haula dene haula iku soida selen ora boleh ya ismiyah alamiah iku nek kepengin dadi fi'il kudu dielokno mazid ora oleh sulasi kok hajaru dadi watu ora oleh kudu tahat jaro dong nek diware ora dong-dong iki kelami ngaji temu iki pidatone mek ngajine iku cepet pidatone jadi ilmu sing didol mek tambahane. Sing bener iku ilmune akeh sing didol sithik. Aja ilmune sithik sing didol. Rusak. Ya iya ilmu saya itu juga ya promjam. Repot. Kula ambis. Allah dikang layak lucu kang orang mutoba ikhtifal anil qawaid sing berpro qaidatuddin wa usul qaidatuddin wa usulan usuliddin intabetul qol. Walau fahaka momo gelem bakas sapa lagi wong sing dene akal an sofalan gelem insaf gelem sadar sapa al mungkir wong sing mungkir maulid. Lawa cedhek dene metuhi sapa al mungkir anal kasrata. Saat temne wong akeh al kafirata kang akeh banget miman yahtafil hum utahi al kasra iku alam naqid ing atas walian tamaman kelan sempurna mimma sanging perkara iftara kang nuduh ing mas sapa al muftarun. Wa tasaddaqa kalam tasadduq itu omongan sing roces juga. Wong Arab nak dari tasadduq, omongan sing napa? Omongan sing pun ngomong. Ya provokator. Recep. Apa? Ngoceh. Ya. Udah biasa cangkem elek ya. Jadi tak ada bangun. Ngetromol. Itu penyiar radio. Pegawai negeri apa ya? Kemenfo ya? Oh, Kemenfo, pegawai negeri. Itu pintar nak provokasi. Rian fotonya artis ya? Kita malah. Rian kita malah artis aku. Tadi ke Ahmad ya? Iya, nerocos ya? Cari bangun sih, betul santri. Aku nih Mesir itu susah, nonton restoran, mlebu masjid. Saya nganggo pakaian sak mene ketok apa juga. Ketok bubune oke ra kire muni ngono biasa mengaku kiai. Bapak nak betul santri nih kan. Apa
Mulane ku dong saya pupune Mbak. Lha kowe ya roh kowe ra kiai. Ya, bawa lagi cepet barang-barang di kono. Santri di mata. Malah nek agar ngaji fikih lucu ya. Kan ono yon sewu alat-alat yang wedok lafat topo, al-farji wal fitri. Iki kan gak wani. Muridnya sing ora ngene. Iku trik kiai saleh ya. Santri wong galak. Wong fase ra karuan. Ya kita ngapain? Agar lafat-lafat ngono iku menengahi itu. Seni. Apa itu? Apa notos ya? Ngoceh, wa tasadduq lan ngoceh bil kalam utawa bil iftira sapa mutasaddiqun al-qadhifun. Fakaburat kalimatan takhruju min afwahim yaquluna illa fakaburat moko gedhe apa kalimat pane kalimatan kalimi. Ya bener ya Mang. Wa mamayizun wa filam fa'idu fi nafwi mama yaqulun fa'idu. Oh yang ngerono lafat sing dadi tamyiz iku fa'ile iku hakikate padha wis sing dadi tamyiz. Dadi kalimatan tamyiz fa'ile ning kaburat iku ya ora ya fa'il sing ditafsiri wae tamyiz. Fakaburat moko gedhe apa kalimatan kalimai tak rujuk kang metu apa kalimah min afahim saking cangkeme al mutasaddiqun iya quluna illa kadika orang ucap sapa ngakeh ila kadiban kecuali goro wa minasyubahi lan iku setengah saking pira-pira provokasi syubah iku wong dadekno gamang dadekno mamang dadekno tasbih dadekno iltibas sing bener kaya salah sing salah kaya bener wal mughalatat lan tukang nyalano alati kang yusru kang bengokno biakon mughalatat atau syubah sapa al mungkirun wal mutaridun sing menentang maksudnya mungkirun adil maulid wal mu'taridun adil ikhtifalil maulid qauluhum te pengucape wong akeh ngene innahu yahsulu fil maulid saat temne kelakon yahsulu hasil fil maulid apa ikhtilatur rijal bin nisa padahal mau ora ono steril kan pasti malu agane kanggo penyanyi maksudnya penyanyi dangdut ora nyanyine ya amat wae ape ta iku nah iki mismarun mazamiri ali daud wal ma'azif lan beberapa alat musik wasyurbil muskirat. Terus tuduhannya sampai ngono nak maulid to istilatur rijal istimalul aghani wa syurbul mus kirat wan nazar aning ali lan murdan mane sing gandeng-gandeng ilah tilka safa tilka te mengkono kok safa kebodohan wakat kadhapalan teman-teman goro apa istimewa sapa hadal kok ilo wong ikhlas nuduh sing nuduh iku goro banget fakat hadirna monggo teman-teman hadir kita mi'atin ing pira-pira ratusan hafalatul maulid falam yaqo ikhtilatun walam nasma' ma'asifa walam narasi'an min hadal iftira khusun fi biladina fil haramain asyarifain walana tidak orang ngerti kita ke faiz bitu anak dari yasul fi hadal balad wa di marobi zuhad amri ma'ruf wa nahy anil munkar kok iso nuduh ngono karepe piye wong aku sing nglakoni wae ora kok kowe roh makalah itu paling terkenal ning Said Muhammad kayak orang ketika doa ning kuburan mung sing nuduh kan iku njaluk mayit iku njaluk Habib Abdul Qadir Segaf dari njaluk mayit jare Said Muhammad kan masyhur rumono sing dijaluk iku pangeran mung deloke kok ado kan nyekel pathok nyekel pathok Allahumma didelok pathok kan jare njaluk kuburan. Nek Said Muhammad delok sik rumono sik iku jaluke ambek sapa? Wadal-wadang nyek gurune. Lah ora nyek gurune ndonga Allahumma in kana musinan lho. Wong saleh gurune kok ditaklek. Lha kok njaluk mayit piye malah kadang ndongakno kanggo misale bapakmu mati didelok padoh kan nyongkone ndongakno njaluk bapakmu sing mati. Padahal ya Allah bapak kula jenengan sepuro. Nah bapak kula tiyang sae, nak tiyang elek. Anake ora yakin bapak iso karena musinan. Wa ingkana musian. Lah ya artine iku posisi wong kan njaluk Allah kanggo mayit, ora kok malah njaluk. Jadi Dewi Sanmat masih rungokno sik aja. Lah wong sing teko ning maulid kok mau kan awak dhewe teko ning maulid yo ora ono ikhtilaf benar di jalan Indonesia, yo ora ono agoni, ora ono surbul meskira. Sing rokok wae leren. Karo kok ya kok. Enak. Ini sama kan siapa itu? Nanti sama orang belum. Orang belum deh. Sedalil. Pengen tahu itu dalil. Terus muntasyirah bi fadlillah fi tulil bilad wa ardiya wa ma'a dzalika lam yadbitu wa ala marisinin halatan wahidatan min hadhihi ihtifal fi madhkur. Maksudnya kan
Ini lembaga resmi Hayatul Amri bil Ma'ruf wa Nahyil Munkar itu saja mereka tidak mengeluarkan dokumentasi bahwa Maulid semuanya identik dengan maksiat. Maksudnya ternyata lembaga resmi Arab Saudi itu juga nggak mengeluarkan warning khusus bahwa Maulid itu tempat maksiat. Padahal mereka nekuni itu aja nggak punya data resmi. Ada aja seperti itu. Kok mereka kok duduk seperti itu? Sekarang mana nih ngono ya? Ini ikhtilatin wa syurbin wa asbin wa ghanain wa fasadin azim. Hada amrun wadih kawudu khisam si fi rabi'atin. Nah, kaya pertelane sering iki pas awan-awan. Wala yungkiru lan orang ngingkari ku ing hada sopi lama kecuali sing picek al muta'amin to ibu picek. Dadi nara picek ya ibu. Mau wali saya sihu fil adzani syai'un idza tajan naharu ila dalili wali salan ora napa sya'an al amrul haq iku yasihu safil adzan apa syai'un idza tajan alikane butuh fa nahar ila dalilin ora logis blas mosok rino kok butuh dalil wong seneng nabi kok butuh dalil wong seneng nabi ora sak paket kowe wong Islam mesti seneng nabi wong seneng nabi kok butuh dalil wah nek barang karuan kok dari apa Indonesia butuh makan nasi wong karuan kebutuhan Indonesia kok di mulai kena balik butuh duit rasa izin. Maksudnya itu, ya normal wae kan, gak perlu dalil, abang butuh duit. Dalilnya mau orang wali saya sihu fil adzani syai'un idza tajan naharu ila dalil. Wong Islam seneng nabi kok ditakoki dalil. Aneh. Aneh kan? Aneh ya. Aneh banget tapi biasa ya? Pola aneh. Ya ngaji hukumnya ratu sedih. Kue keeling jam bebas. Aku tahu gak ngaji beliau di salah lagi yang khusus. Ih jenang ngaji kok gue. Jadi bangun enak. Mereka aku sih somo. Sengaja iso guyon gue jadi mikir terkip. Aku tak eling kalimat itu. Mulane aku nak guyon tak kepikir terkip. Yo nak gak nguasai meriang harus aku berguyon. Ora iki. Kayak wong baca maulid iki. Jadi guyon ora kok sering lagi kuwi. Tunggal wong nyuper kok sepaneng ya latihan. Wis stop rokok ya. Apa? Jadi kan. Kalau menangi ngaji kata, niku kalian bangun, naik guyon. Alasannya bangun coba, uang ini ngomong aku sudah ruwet, mikir utang, mikir macam-macam. Ngomong aku seruwet, bareng ngaji tiga ruwet. Ngomong diancam bojo, dia kolektor. Ngaji diancam kiai ini. Lugu gak sopan, kualat. Ngaji ngantuk, kualat. Ngaji agak omong, kualat. Itu seagak udah ngomong wes. Masalah, gue ngaji. Basiru ala tu nabi gue, basiru. Faidah kola lakin dalika inama rasul fi badil buldan al khorijah. Tapi kejadian itu ada di sebagian negara. Kulna izan lima amamta. Kalau kejadiannya di daerah khusus, kenapa kamu bikin umum? Wabah maulid mesti salah. Jadi ini sebagian. Kok arani kabeh bocah ora ilmiah blas. Sekali ilmiah. Wa kanal wajib antakula innahu yaqau fi badil buldan kadza wa kadza. Kalau kamu peneliti hebat, kalau sebagian yang ngomong bagian, jangan anggap semua. Ya kebiau zamannya nyono misalnya acara-acara sing penyanyi niku itu. Ya omongno di acara itu. Wong ning kene ora ono sing wedok. Wah aneh-aneh maksudnya. In kun takut tabayan ta'ana ladina qala dalikal khabar laisa fi wasikin au kun takut syadda dalika bi aina rasika kan mata kepala sira. Wa ma'a dalika law ansofta iki dawuh Sayyid Muhammad. Wa ma'a dalika law ansofta laqul ta innahu yaqau fi badi budan minal jahala al khawf. Sing keliru ra sing bodho-bodho. Mosok sakjane melok keliru. Dadi jare Sayyid Muhammad yo ono sing ngono tapi kan sing bodho. Sing ya amang tamat MG yo ora ngawur iki. Kok lagi serentak sopo gak gondang deh. Iki mulai ada be kula ya. Pengen ke wa amati sufa ladina la wasna lahum walaki mata fi mizanil haq. Orang-orang bodoh itu kan enggak bisa dipakai tolok ukur kebenaran. Misalnya maulid orang bodoh, carane nari keliru, carane nyanyi keliru misalnya. Wong bodoh kok mbok gawe hukum. Terus kedarane maulid elek berdasar omongane wong bodoh. Lha wong bodoh ning tingkon. Lah sesuk Jumatan gak sah kabeh. Sing bodoh kan akeh, sing Jumatan gak sah kan akeh. Jumatan iku rasa hanya menilik sing bodoh, lu bodoh ora pernah muktabar dawuh Sayyid Muhammad. Delok ya sing pinter.
top tenan Said Muhammad. Wala ibaru bim fidalin wala. Ya nanti kok spesial si ijazah Said Ahmad iki tau ngaji Said Muhammad. Ya aku sing maca tok ae. Terus dawuh Said Muhammad waqad buli nabi aqwa min ibtala umwa bi qasrin nazar wa dzikil ufuq. Kita sebagai kiai, sebagai ulama dicoba mbek wong sing pandangannya tidak luas. Fala yarona illa an sabila awaiqi wala yafhamuna minan nusus illa madlulatiha al-harfiyata. Ketika mamin nas itu hanya sangat harfiyah wa zawahiraha al-lafziyah wa laisa indahum lan ora ana iku indahum sandinge aqwam apa istidadun persiapan difahami wiri tadi. Au tasawwuru khilafi to gambaro yani iku. Walidzalika fa innahum yasukuna maslakat ta'mim fi ahkamihim wa rududihim wa inkarihim. Pokoke anggere mantel mbek wong iku biasa. Oh ya, macam ngajine rahat, misalnya mau harfiah toh. Kal istisab fi hadisi man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa qattun wa hadisi kullu muhtasasin bid'ah wa kullu bid'atin dolalatin. Benar sing gelem mlebu neraka ya sapa ya. Ila itlaqil qauli maring gampang ngomongan fi anna istifalatil mawalid satune ing dalam pira-pira pesta utawa acara mawalid fihi ikhtilatun wa syurbun wa lahwun wa ghina. Jadi ketika ada daerah tertentu yang kebetulan wong bodho-bodho iku nak maulid sampai salah, terus iku dienggo hukum. Padahal prilakune wong bodho iku ora dadi hukum. Mungkin to misale nyun sewu, sarang daerah ulama, Pasuruan daerah ulama. Iku maksudnya ukuran ya ulama. Dan misalnya Rembang lah wong mabuk ya akeh, Pasuruan lah ya akeh, terus muni Kosora Pasuruan kota mabuk ya ora fair. Ning dinggon wong bodho ora dadi ukuran. Engko misale ning Indonesia ana wong sing pahami ateis, ana sing cek pahami ku kafir. Sebab Indonesia negara. Ah, yo repot dari Ustaz Muhammad. Peneliti kok ngono, barang khusus wis dadekno umum. Dan aku goblok yo sinau adu argumentasi. Gak fair. Namanya itu gak fair. Dunal tifatin ila aqwali ahlil ilm. Mungkin contoh paling gampang kan ya, kalau nanti ini sekaligus keluar nasab tentang Habib Ahmad, kalau nanti mau kita Yudi ya, negara yang ada orang Islamnya, itu saudara di Darul Islam. Wa ingkana fihim kufarun, kalau anak Islam jahlu, walayula alaihi yang Islam itu mahalu nazarillah, orang mayoritas lah, tapi itu mahalu nazarillah, orang iso arani Darul Kufri, berarti dia nganggap Islam itu gak ono, tetap arani Darul Islam. Dan Islam itu gagal, mereka mahalu nazarillah, mengenai yang buya ketika ono Habib Abdurrahman Al-Masyur ditakoi kaifa taqulu fi ardi Betawi, zaman ini tapane Betawi. Dia jawab arti salah. Mereka mahalu nazarillah. Saiki bumi ora disiksa pangeran. Saiki wong sujud ora sujud akeh sing ora sujud. Tapi sing ora sujud gak dihitung mbek pangeran. Sing dihitung sing sujud. Mulane disiksa ora sida. Dadi wong apik sing mahalu nazarillah. Mulane laula rijalun ruk'un wa sibyanun ruddun wa bahaimu rutta'un nasbabna alaikumul adzaba sabban. Mulane sing pede dadi wong saleh mahalun nazarillah. Wong Mekah iku kafir. Niate ngusir Nabi, ora disiksa. Mergo makana wa yu'adzibu man tafi. Dadi cara pandang Allah sing didelok kok kaksian nang kono. Lan adalah amatu ahli Mekah zaman iku yo entek. Berarti pangeran sing didelok gak minoritas mayoritas tapi ahlul haq, ahlus shalah. Ya itu sing dadi ukuran nek jawab saya Muhammad. Dadi nek kene iku dianggap iku majlisul haq ono ya aman. Pak ya repot sing jowo-jowo ora katut ya. Tanya ora ya. Ini ngaji ikhya perjanjian itu dalam pertemuan luar biasa. Wah. Jadi ini ngaji ya benar ngertos betapa Said Muhammad Uhibbu Syekhina Maimun luar biasa. Cara berargumen, beliau juga bila maulid berlebihan juga. Maksudnya kalau kejadian khusus ya khusus, jangan diumumkan. Misalnya Indonesia pas peneliti orang mabuk jadi Indonesia kota. Ketemu nyuwun sewu lonte Indonesia kota. Ini orang mahalun nazarillah wong ape. Iku sing didelok pengiran. Buktine wa makana wa liwati ba mantafi. Fanadharu wa ila Rasulillah wa ila ahli sholah wa ila ahli al-haq. Mulane ketika dunya akeh maksiat ora disiksa. Mergo Allah sing diitung rijalun rukka. Jadi sing dipertimbangane ku wong saleh. Mulai masyhur ana Habib sing luar biasa iku ana daerah kena adab. Malah kene marah. Takok itu daerah mau ada adab yo ben aku jarang. Ben ora kena adab. Mergo wis ana wa anta fi. Banyak orang soleh. Jadi mulanya orang wong mau ayat kursi itu minimal arba'in nadarun min khawli itu malah selamat. Mereka efek mahalun nazarillah ada orang alim di situ. Jadi biasanya karena
PD babat aman. Orang soal wilayah. Belum pas orang masalah. Lah kok orang masalah? Iya pas nguyur. Ya repot. Repot ya, apa gitu iya. Repot. Ila kau di anak baratil maulid via ikhtilatun nusyurbun wa ila dunal tifatin ila aqwali ahlil ilm. Jadi mestinya melihat itu kan iltifat itu melihat ya aqwali ahlil ilm. Jadi misalnya delok sarang ya delok bahmu. Delok pasuruan ya delok habib-habib, delok ngalim-ngalim. Yes, iku mahalun nadzarillah kita ikut itu. Masyhur kan hati satu kursi Allah Nador wa ila ardi fama qatahu ngene-ngene ketika Allah penyiksa Jibril ono sing sujud ono masjid ono artinya mahalul hak sing dipertimbangno pangeran tapi wong pekritik iki ora delok ngono mestine adene salat tengah sing didelok mahabbatuhum li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ora delok liyane tapi wong kadung drengki kadung tasaddiqun ya enak ya logikane Kang Bagi gampang. Terus wadu natafahumi li kalimati malisa minhu allati fi hadisi ma adza fi amrina hada malisa minhu fa warad. Nah yo sing ditolak iku malisa minhu. Saiki mahabbatu Rasulillah ya jelas min hadatin. Lah yo maulid tak mahabbatu Rasulillah. Mosok darane laisa. Mahabbatu Rasulillah kok laisa min hadatin. Iku logika opo? Lah yo mahabbatu Rasulillah kok laisa min hadatin. Kan yo ana sing dikritik Nabi ku malisa minhu, masa seneng Nabi kok lesa minatin kan yo aneh kok gitu. Bisa Muhammad oleh memahami ku piye, oleh memahami takbir ku piye, cara LPM itu sudah kebetul. Piye oleh memahami ku piye. Jenenge dunan nazar, ma'ana kulaman am'ana, sak temene kabehane wong am'ana kang nenani sapa man, iman iku nyeriusi sapa man an-nazar awalam yumkin, lakin fakara wis oleh mikir tenanan tapi tau mikir sithik. Saya arifu annal mardud minal amal wa malam tasmalhu qawaidus syariah wa usuluha. Lah saiki maulid iku bukti mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lawa hadi utawi iki masalatun masalah kok utat kan teman-teman dadi apa masalah minal masail al ma'lumah al masyhurah inda ahli ilmi wa tullah. Iki kula waos ya tentang kopian iki teng Manhajus Sawi kitab Sayyid Habib Zain iki Habib Zain bin Smith. Nah ini misalnya kalau kita terpaksa yang maulid itu ono wong nakal, ono macam-macam jenenge wong akeh. Nah tak beri contoh Dewi Habib Zain teng kitab Manhajus Sawi. Wa idza tuyal abdu bisyarri wal maksiati. Nalikane den coba sapa abdu kawula bisyarri lan elek wal maksiati lan maksiat. Ajaran nyemak kita kula. Wa idza tuliya kane den uji sapa abdu kawula bisari lan elek wal maksiat lan maksiat. Falem mongko ora sae dhewe kedhi wong ku ayut biro yen to mingo sapa man anillahi sanging Allah wa anfil khair lan sanging lakoni kabian wa taat lan taat bil kulliyati lan total. Jadi ketika kamu ditakdir punya maksiat tertentu, ora usah putus asa gawe hubungan be Allah Subhanahu wa taala. Nak kue putus asa total faleko mongko ora tetep bena wa bena rabbi apa tarikun dalal ing dalem musholahati maring perdamaian waruju ilang bali ilahi maring Allah. Wal ya tadil lan becik itibar sapa wong bikis sotilisi lan critane maling to bigal alatikan kana kang ana sapa lis iku yak tau ngetok sapa lis. Halaman pinten? 477 ya. Tenggene kitab asline halaman pinten 477. Karangan Habib Zain bin Smith. Waliya tapi lan becik itibar sapa wong bikis sotilisi lan critane maling alatikan kana kang ana sapa lis iku yak tau tore bigal wa iku jima wa habu amwalan muslimin. Faro amko ningali ing alis sapa ba'du sholihin sebagian wong saleh ya fa'alun kang engkang lakoni sapa alis tilkal muharramat ing kono-kono barang sing haram wa wa ma'adzalika shaimun. Jadi pas begal ya cek poso. Nah ketika mari ya tatunan tapi nekani maulid nekani pengajian. Faqala lahu mongko dawuh sapa ba'du sholihin lahu li hadal lis ya hadza taf'al ma taf'al wa tusum kelakuan mali kok cek poso. Maksudnya nak kue jadi kiai, kok ngelola wong fase itu tak wari resep ngono lho. Maksudnya ben ilmiah sithik. Fakola engko dawuh sapa hadalis, ngucap sapa hadalis. Naam yo. Ada ninggal ingsun disuhi maring perdamaian, maksudnya perdamaian ma Allah mau diani siji tempat.
Wala atau lan ora mutus isun aturu kok ing boro dalan kula haes kabeh turu beni wa bena rabbi. Ya aku begal tapi tetep pos. Jadi semua hubungan dengan Allah tak putus. Iki duwe sisa. Ya ana kelakuan ngene iki ya. Wong akeh iki cerita. Iya. Datul lah balik. Paham? Ya untuk duit ya rapat ikhlas tapi kok mulai ya sedekah yatim piatu. Nah cara Ghazali ya sak ibuke. Bare Ghazali sesu. Nah, rumah terus ati medok. Itu Ghazali. Nabi udah kon rumah kaya yatim, bukan rumah mboke ora usah dikampanyakno. Jadi dari malingnya mau aku cek poso mergo ada ulisulhi mongdian. Saya masih menyisakan perdamaian dengan Allah dan semua hubungan dengan Allah tidak saya putus semua. Kala dawuh sapa rawi. Fara itu mongko ningali ingsun gu ing iki lah wong. Maksudnya wong lismu maling badha mudatin wa ya tufu bil Ka'bah. Suatu saat aku delok maling iki wis tobat tawaf ning Ka'bah. Wa qad wis tobat. Faqala hina ra'aitu. Jadi maling mong yo ijek dendam nek tau dikomentari wae mantel lah. Terus inna dzalika soma saat temen mengkono-kono poso zaman aku begal zaman aku nakal tetep poso iku auqa iki sono mibakno asom asulha ing perdamaian bayi wa bena rabbi. Dadi barokah poso barokah mahabbah rasul mahabbah murid iku sing dadi ana musholah ambek pengira. Nah iku sok ben tetep ngefek mbon tak kapan tetep ngefek. Ayo waca ya gentenan enak. Masalah di mana nih? Di mana? Jadi amat person. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adabtu liyalan indra menaikani ten coba sapa abdu kawula fi syarik lawan kawalonan wal maksiati lan kemaksiatan falayan bagi mongko rasa ucul au ketue al abdi apa anjut biro apa yang to mungkur sapa abdu anillahi mungkur saking Allah wa an fi'lil khair lan saking nglakoni kebagusan wa taat lan ketaatan oleh mungkur bil kuliyati kelawan sekabehane fala yabqa mongkora tetep baina wa ing dalam antarane al abdi wa baina rabbi lan ing dalam antarane pangerane al abdi apa taripun dalan ilal musolahati maring perdamaian wa ruju'i lan bali ilaihi maring rabbi wal ya'tabir lan becik gawe itibar sapa wong Birtiswatil lisi sapa al-abdu birtiswatil lisi kelawan critane maring alladzi kang kana kang ana sapa alladzi ku yaqtau megot sapa alladzi al-tariqa ing dalan wa yasfikulan numpahno sapa alladzi atima miliaken sapa alladzi atima ing biro-biro getih wa yanhabulan nyamber sapa alladzi amwal muslimina ing biro-biro pondone biro-biro muslim faro'a mangko ningali hu ing alladzi sawfa'atu sholihina sapa sebagene biro-biro wong saleh yaf'alu ditingali yaf'alu ingkang lakoni sapa Allah dilis tilkal muharramati ing mengkono-mengkone pira-pira keharaman wa huwa hale utawi Allah dilis ikma'adzalika ing dalem sertane mengkono-mengkone fi'lul muharramat iku shaimun wong kang poso faqala mongko ngendika sapa batu sholihin lahu maring lis ya hadza ikilah wong taf'alu agawe sira ma ing perkara taf'alu kang agawe sira wa tasumlan poso sapa sira faqala mongko jawab sapa alis na'am ya ada ninggal sapa ingsun lisulhi maring perdamai maring damai ingsun ninggal mautian ing siji panggonan wala akta ulan ora mekot sapa ingsun aturuqa ing pira-pira dalan kula ya sakabehane turu bene kang tetep ing dalem antarané ingsun wa baina rabbil lan ing dalem antarané pangeran ingsun terputus masuk ilmu mangkal ya tetap diri jadi apa sih dengan bilang ini malah kiri di bawah malah terus ya kala ngendika sapa ba'du sholihin faraaitu mongko ningali sapa ingsun hu ing lis ba'da muddatin ing dalem sawise mangsa wa huwa halil talis iku yatufu wong kang iku yatufu tawaf sapa alis bil ka'bati kelawan Ka'bah wa qata lan teman-teman wis tobat sapa alis faqala mongko ngucap sapa alis khina raaitu ing dalem nalikane ningali sapa ingsun hu ing alis ing ucapan inna dzalika shauma inna dzalika temen-temen mengkono inna dzalika shauma temen-temen mengkono poso iku auqa anu mibaaken apa dzalika shaum asulha ing damai baini
ing dalam antarane ingsun apa ing Rabbil lan ing dalam antarane pangeran ingsun. Hadza utawi ikilah al-mazkur iku makna hikayat iku maknane hikayat, maknane cerita. Terus niki dalile kiai-kiai kita telaten hormat yang napa fasik. Dadi wong fasik nek di sisi mahabbah ning Allah Rasul atau di sisi taat itu kudu dijaga. Nak menawa barokah iku suatu saat dadi ali. Mau ijazah kita bisa Muhammad. Mboten. Ya amang yo ijazah ini kan di murid Hasan Muhammad mubasyaratan. Mau. Ada min tawaddu'ihi subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bagaimana kami mendapatkan ijazah dari para masyayikh, para ulama, wabil khusus Sayyidil Walid, Profesor Dr. Hadisul Haramain Al-Alama Sayyid Muhammad bin Ali bin Abbas Al-Maliki rahimahullah ta'ala rahmatul abrar wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fidarina amin. Juga kami mendapatkan ijazah dari beberapa masyayikh, karena di tempatnya Buya ini adalah sentralnya dunia. Apabila mereka berhaji pasti tidak abdul kalau tidak silaturahmi ke Buya. Alhamdulillah kami banyak sekali mendapatkan ijazah-ijazah. Di antaranya juga yang kami di Mekah maupun ada di sini dari Mbah Maimun Zubair. Kami terakhir itu mendapatkan ijazah. Beliau nyambung ke Said Alawi sama Syekh Yasin Al-Qadani gitu. Alhamdulillah kami dapat ijazah juga dari Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Itu selalu karena ada alaqah mahabbah luar biasa antara Abuya sama Habib Abdul Qadir ini. Dari mahabbahnya sampai-sampai Habib Abdul Qadir itu beli rumah di depannya Abuya di Mekahnya. Di depan Rosepa, ini luar biasa. Insyaallah berkat haula asadah al-qurama, Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahan kepada kita dan semua yang kami dapatkan ijazah, baik itu qiraatul kutub ataupun aurat wal ahzab dari haula sadah al-qurama, faqad kama jazuna faqad ajaznakum. Insyaallah alhamdulillah. Wakadzalik qiraah Maulid Simtud Durar insyaallah yang tadi kita baca itu kama jazana Abuya faqad ajaznakum. Kami merasa merasa diri kami sangat ketinggalan, sangat kurang ya, dibandingkan juga dengan beliau. Bukan kami memuji, bukan, sangat ihtimamnya luar biasa kepada Al-Kutub yang mu'allafat Abuya. Dan kami yakin beliau ini selalu dijaga sama al-arwah al-awliya salihin ini. Karena Abuya beliau bilang apa sebelum meninggal, panggillah saya kalau Anda dalam keadaan kesusahan atau dalam keadaan sedih, panggil saya, insyaallah kami datang. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita sekarang tidak usah jauh-jauh. Kalau sudah begini waktunya maulid ini, Abuya semua maulid dibaca. Tiba, Simtud Durar, Ahzab semua dibaca. Mahabbahnya luar biasa. Nah, kalau memang beliau sekarang ini dikatakan orang yang mubtadi'ah, orang yang musyrik, orang yang kafir, tolal. Coba kita lihat sekarang itu cerita, bukan ini cerita. Jenazahnya beliau itu sampai sekarang utuh. Beberapa kali diambil. Bahkan rambutnya dan pemajang pakaiannya, kain kafannya ini masih utuh. Jadi ini orang-orang yang betul-betul mahabbah, orang-orang yang muta'alliq bin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga insyaallah kita termasuk orang-orang yang mahabbah kepada orang yang dicintai sama Allah. Kita cinta kepada Abuya, cinta kepada Mbak Maimun Zubair. Ini sanatan muttasil karena ladina liman la sanad lahu
ilmu itu panduru amman ta'khuduna dinakum. Inna hadzal ilma dinun. Panduru amman ta'khuduna dinakum. Alhamdulillah beliau Masya Allah sanatnya banyak. Dari Abuya, dari Mbak Maimun Zubair, malah juga dari Said Ahmad, Masya Allah. Kami sendiri sampai hira, cemburu. Kasih talbis, dikasih kitab, dikasih fulus. Yang cemburu yang terakhir nih. Kita bahasanya. Insya Allah. Rabbana ya Pak Nabi. Kita doakan kepada beliau semoga saya kalau ada momen-momen kami selalu memasukkan doa untuk beliau. Beliau ini adalah orang kebanggaan kita, aset kita, dan insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala selalu melindungi beliau. Wa yansuruh wa yahfazuh wa yu'ayyiduh semua insya Allah kalimatnya Allah selalu jaga, dan beliau keluarganya semua, mahatnya, tulabnya, orang-orang yang muta'alliqin, yang muhibbin kepada beliau, Allah Subhanahu Wa Taala kasihkan karamah, dikasihkan surprise insya Allah, pasti manfaatnya barokahnya di dunia dan akhirat kepada anak-anak kita, kepada istri-istri kita semua, keturunan kita dan tulab, murid-murid kita semua, murid-muridnya beliau insyaallah yang fa'hum ilmuhum wa yubarik lahum fi ilmihim insyaallah barakah. هذا المعهد كذلك معهد مبارك مأمور بالذكر ومأمور بالطاعة ومأمور بالعلم ومأمور بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. على هذه النية كل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Andeng terus.